Artine kuwi apa? Lombok uyah gula terasi jeruk bali dasare waton Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong dalem Mas e. Wah. Alhamdulillah syukur kunjuk ngrasaning Gusti. Dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual? Heeh. Iki minangkane pamundhute sapa Mas e? Heeh. Iki minangkane pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono? Heeh, saka Hongkong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para
Inggih punika rombongan Astabrata Group ngaturaken sembah sungkem pangabekti karana sampun pinercayan kula sak kanca awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi biyen ki nadar. Nadar ya, Tru. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ngono. Matur nuwun, matur nuwun. Luar biasa. Dasare iki ana ing taun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021 Mas. 2021. Kowe ndonga apa le, Kang? Kanggo taun sing baru iki, taun sing anyar. Ana ing kene kowe ndonga apa? Kowe iki anak paling ragil dhewe ya ta? Nek iso udu donga kanggo taun sing iki 2021 kowe ae donga apa? Coba. Ya donga muga-muga ndang oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan tanggapan piye? Ayo kena to ya. Wong piye alame ya wis kaya ngene. Jare 3M ya dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi anjuran pemerintah, pone iki pandemi iki urung berakhir. Isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho, Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap apa sing ngene iki virtual. Mengko nek wis pandemine bar larang neh kandhani kok. Aja ngono kok. Mungkin arya geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun, uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakanca. Ngono ya, Tru? Luar biasa, luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Ya. Ayo guyon karo mlaku, guyon karo mlaku. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Piye, Tru? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng ngregengake kahanan. Oh ngono. Ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dadang tang. Ayo. Monggo ya, Dik ya. Alhamdulillah, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, pinaringan sehat toh? Alhamdulillah, pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar? Alhamdulillah, mboten wonten macet. Amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang netizen. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube.
anu. Pemirsa yang Oke. memirsakan ana ing YouTube. Iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, Ya. yang memelototi. Piye to? Oh, ya. Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Nih. Mangga. Sebelum saya menyapa, Mm-mm. ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah, aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, Diunggahkan. volumene to. Oh iya, volumenya. Mm-mm. Nek Cek bikin mbok sudah. unggahne yo. Siap. Terima kasih. Mm-mm. J, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. J, sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, Amin. menjaga diri, Amin. terus piye ya, panjang umur, Amin. ya terhindar dari penyakit. Amin. Nah, Amin, terus ya Rabbal Alamin. pinaringan rezeki sing kathah melimpah, Amin, ya, terkebak rezeki. barokah. Amin toh. ya Robbal Alamin. Ya wis, Ah. intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus muga-muga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh Gitu. iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Iya toh maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Oh, akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doanya sing apik ya Mas. Yo no karir tentu Iya. semakin naik ya Ye, toh. amin. Pendidikan karir yo semakin lancar. Ya, Ya, amin, toh. amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Je, Ibaratnya harus- wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Nggih. Dadi wong iki kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Je Mas Dalang Ya. iki pripun? Loh, ini jarene elek kancane. Enek to? Ayo, ayo. Nah, Piye, piye? iki ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Napa? Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut, ki ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge Oh. ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11 12. 11 12 niki. Oke, aja nganti 11 15. Tuh, ya. 11 12. 11 12. Padha karo Meneng karo gantenge. ini semangat Mas. Aliando. Oke, ya. Padha plek karo Aliando. Iki- Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya. Semangat. Semangat. Pokoknya lek enak aku ki kudu semangat Lah ya. iya no. Semangat. Sing paling semangat ki sing ngembul kan. Sing ngempoli sing ndi sing ngempoli? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah Ora tua. ketok. Ya, Oh iya. Ayo Mbah Yatemin, munggah Yatemin. Wis munggah. Lah arep tak gene perahu layar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, bagi ya. Ya. Wilujeng dalu Mbah Yatemin. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalangnya bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki loh dalangnya. Iku sinden. Iki loh. Iki dudu. Lah apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak Yatemin. Aja dilone tukang kebon ta. Napa?
Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Heeh. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, Sugeng Dalu Mbak Yatemin. Nggih, Sugeng Dalu Dene. Lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Heeh. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus Ngosek. iki lho brengose jane iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah Temen kuwi lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Niso miji timun Kok sama mripate. timun Miji timunnya apa to? Untu ya. untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dek? Sing menyelenggarakan. Heeh. Yang membiayai. Iya iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang kuwi. Iya. Iya. Walah, Wis kenal to kowe? alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku meber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol Piye to melayu? Piye to? angel. Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel, aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel ya wis angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh cah sitok iki. Iya. Tenan. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Bang? Iki bapakmu to, Dek? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dek. Wah, aku ora dibayari. Oh, bayari. Luar biasa. Iki Kok dibayari susah? Dek niken. Nggih. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Apa Mbok yang menawa diinginkan? duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Ora wis enak, gak ora omongane ora enak. gak Angel enak, omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing Duwe dhuwur. cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Lah sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek Nah. apik. Lah ya Ora dengan piye? emas, Piye? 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 Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Kok ya bola aku to Ken tak gawe teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Nah. Ora. Lah aku dhewe ya orang dibayar. Nah, saiki apa-apa lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe. Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe. Manual. Jadi iki sampean Lah dadi pas ning maling kene kok, ae, piye? pas ning kene. Lah kok ditawur karo adike karo masih. Lah, Lah kok ngono iso? kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean Pak Yat. Paling gemes paling, gak Gemes. ngerasa nawur Oh. pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Wah. piye prekan. Sing pok. Aduh. Aku gemes aku ya gowo Gemes sampe aduh. sampean. Sing kene Nduk. Aduh. Sing kene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Oh, Dijaluki anjir. berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Hey.
Mang, request serampat, Mas. Anu Oh, Miki, Mas, Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Wah. Monggo, Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoning-ngon kula pun mboten usah digapepun. Nggih. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ya iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Heeh. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Sik dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik, aku Yo. ya pisan-pisan ngelem adiku to. Yo, yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot-pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Nggih. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Ah nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok sampah. Lah, Ora matuk. pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki lak Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prodo Mas. Ah. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Nah, ya. Heeh. Kowe mergo wayanganmu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Aja nyilih, ngono, heeh. mangsane. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati ki. Wong ngono. Ya wis bayarene piro. Malah kon luku karo adike kok. Matur nuwun. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru. Saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya, sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing ya pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Niko telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kang angka kalipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. Kalih ewu 2000 21. 2000 Selikur. ah we mau 2021. Wah. Ora apa. Ora apa-apa, ora Eh, apa-apa sik, ya. sik, Ora sik. apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Pak Sogar. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. Ah, piye? Nah. Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Ah. Luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk Luruk marani. marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nek jeruk Jeruk kuwi buah. wah, wong nggih. Lah bajorono nek eneh. Napa Mas? Meneh. Turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok Dagelan ki ngono kuwi. aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu, nek turu Niat ki turu. leyah-leyah kebablasan. Laya-laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dek. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok, gak ro. Aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih.
Napa? Pripun kula diutus Loh, napa niku? mboten Sik ketang. tutuk sik to Mas. Piye, Urung piye? tutuk no ae. Apa? Urung tutuk to mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibaleni neh. Gak. Tak walah. Ya, ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Oh, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapa-nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus? Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas Ah, niku. Padang. Metune nek Bathara Kala tok Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Ah, tapi live ngono lho. Ngejakku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora nggih, ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dalan kok tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa Swara mongko? kula elek yo iki to enek Mas Heru. Lho, Anak. ning niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged Mas. Nggih. Ini Mojokerto nggih saged. Masuk tahu Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Oh, ngoten. Pelak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng, Sari. Oh, ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek terus so. So Ngenyek. ngadep bel. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathik apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Tandani yo. Saiki ya gelem tak entekne kok aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten Monggo, kula Mas. wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa Yo nek? miki memanismu hangle leto aduh yayi satemah kinawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya, Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine rada wasasune. lah iya susah ndak apikne lho Mas. ngene Dek niki kan nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe apa? tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Nah, Bagong lho ben oleh lho. Diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidhi
Enem banget Yayi. Ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan. Saestu Kang Mas. Iya. Jenengan tresna kula. Heeh. Jenengan purun ngenteni kula gede. Inggih menawi Kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan Ning kowe 17. bojo nomor loro piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Nomor Dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya. Iya. Malah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa, pelana karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Ojo payat nyesek, payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku kok. Dibablasne napa niki? Monggo. Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas lirap Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. melati aku kumbangi damsari Joget to, Mas. Mas lirap memargi wong manis aku kang bakal ngliwati Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wae ngene iki mau? Ora iso. wes ndak nutup Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa mana mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho Ora. namanya kerja tuh harus profesional Ya. Profesional. Cek nomi sing los. Sing los. Nek, Ngono wis tuwa. los. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho rasa nglambi barang. Ayo. nalikane ra inget hatiku lam-laman sira bagus nganti mati harap bakal lali
Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Matur panjenengan. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Ngece. Piye piye? Ora, ora. Keterangan piye? Mas kulo. Ora. Dudu karo Kaya lho Mas, kaya. Karepe dhewe. Piye karo? Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kuwi ceritane. Oh, sik kuwi. Ya, wis. Dudu kuwi. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Ah, luar biasa. Jan kayeng Terakhir, ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iki malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak ora patut ah. Pak, podang kuning Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki. Nek mung ngenyek ora. Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ayo ngadeg, Dek. Heeh. Ya, heeh. Iya, iya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit.